ngarit neng Jawa Tengahnya kebun jagung. Bisa tak delok ya sobat ngarit iki sapa iki? Aku pengen ya. Busuk-busuk jagungan iki. Wah, lah. Sokat kaya ngene kok. Dewe ya. Dewe. Ya sobat ngarit iki bolone Mas Yun iki. Cah Jenegoro Kidulan ngarit. Lah. Gandilah iki. Bene uduk-uduk ke sapa e? Kono kae. Nek gak sida aku tak iki sobat ngarit iki wong ndi ngono arep tak delok e. Iku nak awur awakmu e. Golek ngetan rono lho paling. Idalane kaya ngene nek ati-ati bergoyang-goyang iki. Nanti taleni untuk sepira kok. Iya. Woi, nak ngarit jagongnya jadi bacoki ya. Jagongnya jadi bacoki, tak kojana wonge lho. Keputen. Nang ngene iki gak woh ya. Ya, wong tani iki sapal. Apal. Ngono kuwi serang arah di. Ada tapan nang ngono kuwi? Ki tegalmu dhewe ya. Ya. Oh layak buat. Kasane wong ingon-ingon Mas. Hebat orem kan akeh iki awakmu ndek sobat ngarit lho iki. Wong ndi kaya Mas Yun iku? Saya ngerti Mas Yun komentar ya. Lah ayo men dadi wong ngarit. Wes. Bongkok iya, tak roh aku nak munggahno piye nang nggo abot. Cek kurang eneng sak pondongan. Eneng. Aku mau nemu ulo ijo iki. Ulo ijo tak gepok Ketemu. Monggo sapa enak sapa lek nek ora gelem. Tak gepok tak ada bat. Sak jendrikan, tapi meteng ketok, cilik ra meteng lho. Iya. Kaboten ora ngono akeh-akeh. Bongkok iki kok. Nek terus sekolahku piye cah? Nang ana ndang meneh. Sak bongkok tas. Gak sanggup banyu ya? Oh, alah ini aku sanggup banyu. Ngelak nang ngene aku. Ketok, aretem ketok ethek, lho pandhep jek ndang. Gawean ndi iki? Anu meten kon krau. Krau apa kulon kene? Krau. Ini karo promosekno pandi besi. Kulon terus selatan ini. Kang ini bentuknya ya. Saking krau lor ya. Yo ning krau lor. Iya. Maksudnya gak ngene iki bentuke. Bentuk kang ngono ki. Iki sing anak jenenge Miran ngono iki. Berarti kok pasar. Tapi iki wis nengkal dapat ketara. Tapi ora ngerti lho Miran ki wong dine kok. Jadi karo. Ha iya. Tapi lah anyar tinggal pisan Jos. pakai. Regane piro? 75. Aku yo tak tuku engko tak dadi sobat ngarit menawa wis duwe open-open. Itu 5 yang murah lah gawe dhewe ya mbah landhep ora. Kok landhep wis gak iso. Iya. Iso nanggo grendo tapi ya bentuke ning mbah landhep gak. Walah ki lho. Iki kurang ngene iki. Lah iya, ya terus piye jek ngarete kok gulis meneh aku pengen roh aku. Ya golek sing gak enek krikele yo. Oh, ya sak rono ya rasa ngarit nano.
Kayak Lah ini wih, beda tara. Sobat ngarit karo ora iki beda kok. Ini teman-teman, ketemu sobat ngarit dari daerah sendiri ini, Bojonegoro Selatan. Sumpih biyen ngarit ayo layak apal. Dari dulu udah ngarit nih, makanya dia apal sekali. Carane banting ngarit nengiwo. Ora nengen yo teko. tapi juga ngiwo nemelak. Ngiwo ora entuk suket. Iki kejane nek baturane seru nek motor unduk-unduk tak anteni lho. Iki sobat ngarit kelompok nang kene iki ya kon ngono. Ini kejane sangu banyu nek ngelake kan anu lah. Iya jane. Oh, lah. Tapi gak kulina. Dan nek ngelak terus piye? Nek wis ngene iki. Roy kan wis ngene iki le. Tapi jote gak kulina. Yo gak ngelak. Gak kulina ya. Tapi gak ngelak. Ngelake ternelat nih menungso. Oh, alah. Jane yo ngelak yo. Pertama dulu gile. Ini sedina balik ping pira, Lek? Arab pisan video pol. Window pol. Arang tiket. Kok karek sitok biasa ping. Ya. Ya rumah saku kaya Nah, apa to telu lah kae. ya. Cek ben le, karo sing didol. Biasane Kang Parbiren gak melok le. Nyemprote jirine gitu. Aku ki ya nyemprot. Kono kalo nyemprot misal jagung wis maksudnya mata wis apa kena bakar. Wis. Kok tak ngangkat kok. Dari kita pondongan kan. Sepondongan kas wis. Lah ya kok tak ngangkat. Dari kancing tengah gitu. Kancing barang ngono iki. Hmm. Lah ngarete kok ya dikancing barang kaya nata boto ae le. Aku jono to tirale. Tutorial. Nengeo. Lah ya kuwi ben piye? Tak duduhna carane. Kuwi ya wis ndang kok jelasno ya. Tak jelasno sik to. Kok tak jelaskan lah. Yo. Iya penasaran nih gue apa nih aku ki. Cara mana ya? Iya cara mono. Iki senar, Mas nggo tali suket senar. Iya cara mono anggap senar nih. Senar loro. Nah, jejer. Ya terus. Yo, kilo sobat ngarit tenanan ki. Yo. Iki senar. Yo. Nggo tali maksudnya ya. Endah-endah senar ngono ya. Nah, iki cara iki. Carane nata. Iki cara iki suket sak mene lah, sak pondongan lah ya cara ya wis. Nah. Sukat ndek bareng gak masalah yo. Gak masalah. Tetep kena ditaleni ngene ya. Gak iso ora apa-apa. Mantap. Iya iya. Nah, aku tanggul ya sak pondongan neh. Ya ndang. Yo wis tantane kene aku tak iwangi nek, Bek. Ora dibek kok talenan kok. Wes ki, kuat glendang apa ora? Balik naik nih kok. Belum dibalik. Esok lho. Juga. Nanti bareng aku nang kecak coy.
Kurang geblak ya tahu ngono kuwi glinding mburi. Kena geblak kan piye? Gak masuk. Cara anu yo ting. Mari cara tak celur iki murak-marik. Gak mati lah nak ngene digancing. Yes. Sik. Ayo wangi. Yo. Montore ditotos sik ya. Wis bener ngono ki. Cek miring no. Montore tak ndek. Cek. Grip. Oke, tak kok kono. Tomate apa nyate giring lho iki. Nyambung cara